Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bermagi di saya itu Pawarepa Salwa. Halo pemirsa semuanya. Jadi di malam hari ini kan permagrib ya sepurane yo guys iki apa jenenge lampune saka flash. Iki flash yo terus iki emas. Terus iki kayak enek wong iki ning ngarep kene yo. Pamane iki aku ning ngarep yo. Tujuan iki ben nek nyoting iki ketok kabeh dikon bunda ning ngarep. Terus kan apa dalam otakku kan ya wis mekakno lampu wah ya lampune mekan, ternyata lampune iki gak iso mekan guys. Gorilla gak iso mekan, ngarep yo ora iso mekan. Dadi yo wis insyaallah ya sampai nyervis mobil. Sampai dikakno lampune. Dadi iki nganggo flash kan nek tak tutupi peteng, nek tak buka padang tapi mataku apa coplok rasane yo. Kon fokus ning kamera ora usah fokus ning. Tapi iki ku ke ora wis menengahin. Bunda menengahin. Jadi di malam hari ini aku mau cari baju Samin. Kenapa kita tuh Samin? Karena aku modot berkembang. Kan anu guys, roh kan pamane jari kan pamane ukuran sing biyen yo tetep yo ijik rodok longgar nek biyen. Terus anggo saiki sing ulan dingi, terus kancaku ki wis ngene ndak, kancaku inten yo ngapali aku no, maksud iki apa jenenge? Wah, rokem wis seseko wang ngono. Iya maksudnya kan yo berhijab kan yo tidak boleh benar sekolah kan tidak boleh pakai yang terlalu press body. Iya, jadi kancaku kuwi ngelingno guys. Jan dene iki aku kan ngono kuwi ya. Apian jan dene iki apian. Senengku ngono, nek aku enek apa niki langsung dene omong no, aku malah gak apa-apa. Ora malah dene ngrasani kok ning nguri ngono kuwi koyo delok ngene. Aku luwih penak nek langsung kudune nek sahabat sing bener ki yo ngono kuwi ngomongi dalam konteks yo apa mesti yang masih yo mesti ngandani secara halus mau kok sih kok lho catet kabeh ngono iki kan heh kok boga modane piye ya semua ya kan tapi nek lanang rata-rata ngono ndak dadi nek enek iya nek lanang kan lebih vulgar to lebih badak dan jadi nek enek apa lanang sing amit yo guys purane yo rodok ngene kuwi langsung mesti tag ngono langsung nek sing lanang ki ambil iki mentolo tak kruwos ae apa nek ngelokno wong wedok ngono kuwi yo ngelokno ki yo nyacat ki yo modali nek ora iso modal yo ora usah nyacat kuwi prinsipe ngono kudune iya pengen apa iku kudu dimodali nek pengen elek ya wis ngono ae babano kok gerem ya Allah tadi ngono ya guys ya terus apa nek piring modelnya nek aku ngono kuwi iki rencana ndi rencana yo karek dari ndi lho kok karek aku ndak ning Plaza kah apa ning Sari Dewi kah apa ning Elok apa ning apa Anda karo apa Anda yo iki apa tuku ngisoran apa duran lah kowe iki pengen nemu apa nek menurut Bunda ya kok kan didelok to piye matching iya oh iki nek mangkan aku ributku kan rok guys nah rok kayak gue wis entuk sing longgar tapi durane gue gak matching jadi yo aku engko bakal mencari-cari terus kan saiki kan apa nek nganggo Samin kan ben budayane ben bukane piye kayak Samin kan biyen mulo kan identik ambek kudunge tetep hitam kene hitam terus isorane jari ngono indah nah tapi saiki iki terkadang ki enek koyo bocah ki apa kudunge iki di warna-warna ngono jadi ki tetep koyo sing ndek biyen ki digawe peraturan kok ngono ben tetep terasa asli dan khasnya budaya Samin yaiku mau peraturannya serba hitam ngono iya lanang-lanang yo pakai baju Samin yo hitam-hitam jadi ben anu guys cara ki nek cara mono nek misal baris ki terus kayak metu saka sekolahan ki penak disawang ngono lebih rapi terserah maksudnya serinya warna-warni yang penting kan atasnya hitam kerudungnya hitam kan lebih kompak juga toh jadi kalau gak enek sing oh iku
lebih mencolok ndek nganggo kudung abang. Oh iku nganggo kudung kuning, oh iku nganggo kudung hijau kan masalah kalau malah kayak lampu lalu lintas toh. Iya. Abang kuning hijau. Ya apa? Iya abang kuning hijau. Iya ya wis yo guys ya iki perjalanan sik kok bakal dilanjut lagi. Dadah. Oke guys, jadi gimana kan paman apa ning gajal ning toko sebelumnya tapi kok bablasan terus langsung aja ning tujuan ning gini seperti itu. Sama ya ini kan kartun tadi pakai berdiri kartun tapi anak berdiri di depan. Kalau ini kan sing polos saya dah sing polos saya itu berarti satu model ini ya. Pengen bidru apa sing ngene sing ngene iki ae sing ngene iki ae biasa mana namanya kapur biasa tak cecil sih. Boleh dicoba? Ini satu set dengan roknya atau enggak? Sendiri-sendiri. Roknya nanti sendiri. Oh, biar coba lihat. Blusuk naik. Langsung. Langsung diblus naik. Gak maksudnya kan gue anak benik kancingnya. Langsung blus ya? Yo gak maksudnya dibuka. Dibuka ke iso kowe. Iso. Kok nek lebok ngono langsung suwek piye? Merobek kan artinya membeli. Piye? Pelanggan toko langganan seperti biasa iki toko Anda. Oh, setiap pembelian menunjukkan kartu identitas. Ya. Gak iso ngono. Kudu ngentut. Yo ngentut ae biasa. Aku kudu ngentut tak entutno ya nang. Isin nak yo wis kadung kepucut. Wis tanda daging buka kancing gak iso ya, Pak. Ya. Ini mau dicoba lagi sing model lain, sing tadi kebesaran M tapi kebesaran iki coba model lain. Boleh di video. Boleh, ini tadi sudah izin mau ambil video. Iku kebesaran benike ning dhuwure, Nduk. Kuwi, Nduk. Kancingnya ke dalam. Kancingnya ke dalam. Oke, paling nek gak iso ngancingno mesti bunda-bunda. Sudah biasa. Iku ukuran apa tadi? L. L apa M berarti? Besaran L. Ukuran kuwi jane piro ya? L kegetat. Paling nek sing ki M paling, iya. Coba. Apa ngono ogak wah? Ora wah. Yang agak panjang di belakang kaos kaki cermin. Cermin wah. Ogak wah, ogak wis bener ki wis. Jangan terlalu. Iya. Jangan terlalu ngepres oh. Iya wis bener kuwi ya. Wis aja ngepres. Iki tak pateni sik. Wis iku wae apa dibawahi. Soalnya iki rangkepan lho. Maksudnya saya rangkepan baju. Iki longgare banyak loh. Iki longgare banyak. Ndak ya maksudku tak kon nyoba sing M. Nyoba sing M. Iya. Astagfirullah. Tiba aku. Yo, nyoba sing M. Kuwi ae. Wis deal. Engko nek kuwi bajuke mbok lepas piye? Gunting. Sing wageng niki iki 12,5.
Kali gunting Bu setunggal Bu, kula pengen gunting sing gedhe Bu. Ben marem ngoten Bu. Gunting tegese sak meter-meter tok Bu. Cilike ra-iram nek digo gunting dawa ngoten niku ae wo. Akhirnya milihnya sing L ya. Sing L soalnya kalau M itu muat, cuma dia pendek. Iya. Terlalu nge-crop. Jadi ini mendingan yang aman yang L aja. Terus iki aku karo tuku gunting. Wis, kepengen rok enggak sekalian? Napa? Nggih, akunya. Nggih. Mboten kula sing anu napa Reva Salwatri. Niki roke kok ketoke cantik iki, Mbak. Apa? Piye? Roke ningali yang Bu. Mbak, mboten ningali mboten. Iku roknya di situ. Niki kok ketinggalan cantik ini niki. Iki lho. Niki kan di situ semua. Oh, ini loh, Mas. Kilo. Motifnya Ki enek ndak? ini Pajangan sedateng Mbak nek roke. oh motifnya cuma niki. Coba Mas. Tak coba sih guys. Piye wae nek rok apik tapi Gak sedeng. sing salah roke apa bokonge? Karo. Apik loh tapi sumpah ki apik motifnya lihatlah. Apik ya. Dipadukan dengan hitam, oh cantik sekali. Tapi sayangnya tidak muatnya. Bunda tak bayar dulu. Ben bayar sih guys. Sampun nggih, sampun nggih. Oke guys, lanjut ke gorengan. Campur mawon. Ini gorengannya beragam ya guys ya. Pak, izin kula video nggih. Oke, jadi tumbas gorengan guys, gorengan yang seperti biasanya di dekat lidah ini. Hah? Dekat di ini. Depan nggih, Pak. Niki depan Makam gas. makam gas. Ya. Oh, sampai lali Bapak hitung. Dadah. Mawon, Pak. Mawon. Gas. Itu gas iki pokokan ya. Untuk orang di rumah nanti biar senang. Iya, ben iso nggo cemilan. Terus guys, nanti bakal dilanjut lagi. Nenek, Mbak. Guys, iki wis tekan omah. Mas, kenapa ya Mas? Aku sisik. Kenapa kuda poni? Kenapa kan mau pas nganterno aku sekolah gak gelem nganggo kuda poni? Isine. Ijek duwe urat malu berarti. Sini. Ngapa kayak kamu dulu gitu? Ini Tapi- sendiri aku. Aku Tapi kayak raisa. urat malune wis putih. Nenek, Mbak Intan. Kuwi kenapa mangsalin Sini sih? sayang. Gak nganggo kuwi. Sini. Intan mau yang Masa mana? kakak ambil Yang lagi? coklat. Oh, yang coklat. Gorengan yang coklat. Iki ada Gorengan. molen. Guntingnya siapa ini? Guntingnya Mbak Wi. Iki Gunting baru. Guntingku kan cilik-cilik ayo. Terus iki aku. Tuku ning ndi? Ning gone toko Anda. Tuku teh. Iya. Teh lu ada gelas. Jangan ya lo gelasnya, Pak. Gelas. Ya, makasih, Le. Tak gobok nduk aku Bude anu pusing. Tapi bukan cuma dia piye? Apa, Dek? Setan. Kok main Mbak Oka, Le? Ngerti. Ini duit ya, Le. Yes, makasih, Le. Mbak jaluk, Mbak. Oke, kita kasih. Ya, Dik, makasih, Ibu. Dek. Ya Allah. Wah, gimana, Pak, Le? Gak Gimana usah. acara apa, Dok? Nah, makan habis beli sami. Salwati sami nih, wis kecil-kecilan. Ya sekarang dia kan bertumbuh kembang. Terus Berkembang biak. terus Mas Teki ki mau Kan kowe rasa ngono kowe kok iso. iki mah Mbak Repa ya sudah pulang tapi dhek ape resik-resik omah perkorone omah iki kaya kapal kerem ngono sesuk kan Mbak Repa mau ke Malang. Iya. Ambil sendiri aja. Ambil sendiri, apa? Ambil yang mana? Ini Tahu. Oh, tahunya. Ini ya enak, Ando, isinya mie nih.
itu benar mama iya nanti barang-barang ayo iki ada telo iki apa sendiri timpung mbak telur rambat gak sih? Telur rambat ubi jalar ubi jalar biasanya ubi jalar aku kayak teh dah aku yang minta teh Ada ya adik mau. Om Ut nganu enek tamu mang diajak maem mbone iki toh. Terus caranya budes gak iso numpak motor. Kan maksudnya kan tamunya kan tidak terduga toh. Yang terduga kan biasanya bunda di masakan bunda. Lah cuma bunda ki yo mek ngoseng cambah mbek ayam goreng. Lah iku wis ayam goreng karek stok ndili ndawong iki mon. Wah, ndak sing tak syuting numpak kombi mang, Dek. Aku seragam Dek wong. Seragam apa? Ya seragam kaos nek tulisan. loreng-loreng ngono kuwi ya. Kok seragam. Lah pas aku ndelok kombi mang, Pak O berbincang-bincang dengan seseorang. Jadi seperti itu ya guys yo iki. Pokok mangki mangki aku ceritanya golek samin. Ya seperti biasa ya. Tiada hari tanpa Rono ini. Jadi iki mangki nek jenenge uang tuku kan beberapa toko toh mencari yang cocok. Mana toko pertama terus akhirnya toko kedua tetap di langganan lah di mana. Iya, mangan aku sing asli mau cari yang bludru, tapi sing apa bludru ning elok kuwi ternyata eneke sing size jumbo tok. Jadi sedangkan kan sesuk wis sampe dinggo iki. Terus kan iki mang terus aku ning Anda. Nah ning Anda enek sing bludru deh, tapi aku langsung terpikat ambek sing kuwi. Soale bahane penak. Bahane adem mang jane kan enek juga enek juga sing nganggo sabuk, tapi kuwi ukurane gak enek. Terus aku pas delok kuwi langsung penak. Yo padahal M tapi gede sama. Berarti kan dhek ukuran tak takon M ini tinggi apa? Tinggi dewasa. Kan maksudnya size kan anak-anak, remaja karo dewasa. M bae gede kok. Berarti nek XL bunda sedeng wae aku mau. Kowe M gede kok. Ya wes berarti apa bunda kembaran mbak aku Samina. Di sekolah neh. Iya ora apa-apa sekolah neh, gak ketara paling yo gurune batin kae sapa kae tek bentuke ngono. Tapi gak apa-apa Dekku sampean melok-melok nganune sekolahan SD ngono. Kan guru-guru ya nyusup. Tempe. Ini tempe ini. Kayak aja Ya ayah mau rapat ke budak nih ya Allah Gusti. Kuwi ape enek rapat pemilihan ketua RT. Malam-malam ini berarti ada saja ya rapatnya ya. Terus apa? Kan lagi kepala desa. Iya ya wis aman selamat bermalam-malam Ria. Wes ya Allah. Iya langsung hilang. Iya wes ben apa jenenge malam ya wes guys selamat malam apa iki malam Sabtu Mbak iya yes guys ya situ dulu ayo urung adus yes guys ya segitu dulu ya bye selamat malam guys, ternyata durasinya sudah cukup. Segitu dulu konten kali ini. Dinantikan konten-konten selanjutnya. Salah satu berikutnya coba di like, nama di subscribe, register sebanyak-banyaknya, dan coba diangkat tombol notifikasi. Dua dino moga-moga diparingi seger waras supaya saya selalu diberi kelancaran, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Saya lagi sakit semoga cepat sembuh. Saya belum dipermuat judulnya, semoga cepat dipermuat judulnya. Untuk bersoleh juga, moga-moga diberi wawasan yang soleh-soleh yang bisa mengangkat derajat kedua orang tua. Intinya, itu terbaik untuk masalah semuanya. Jika ada kata, tindakan atau perilaku yang tidak berkenan di hati berusaha semuanya, kita semua minta maaf yang sebesar-besarnya. Yes guys ya, jadi ini sudah selesai pencarian. Wow, pencarian. Jadi roknya iki kok ngene yo guys, tak tutup no.
roke kuwi please ganti ki kasurku urung tak spray nih guys. Mang berdianuni kuwi mang yo enek curut bang, terus langsung tak coploki spray ini ya urung tak spray iki ngenteni aku engko ape turu lah kita spray ini. Nah modelnya kok ngene iki yo guys. Jadi iki karo apa sapa kok man iki bentuke kok ngene dan aku ya lumayan suka soalnya dene iki kok corak iki arang no guys. Arang tak delok. Jadi ya wis. Peman sing arang tak deloki mesti aku suka. Yo gak juga sih. Gak usah, aku soalnya aku wis mau anu iki apa sesuatu lah yo guys. Pokoknya guys gitu dulu. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.